Hei, neng kene iki renek sing tak wedeni. Ya melayu ora melayu. Ya, cok gue. Betul. Wong, sama aja. Wong. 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 Wah, bojone lek Jarmi mang. Aduh. Walah jiji. Kayak kebangetan pegang opo nah iki. Baru sekarang aku rasakan ditinggal istri, rasanya kesepian. Walah yo Umi iki lho. Wis meh 2 minggu jere pamit blonjo nengok yo ora mulih-mulih jane iki yo neng apa jane. Padahal yo ora neng masalah apa-apa, mosok blonjoku yo kurang. Jane iki yo cukup lho. Mosok sak wulan blonjo 10 juta kurang. Ngene iki ditinggal Umi mangan renek sing dulang, turu yo ora enek sing ngeloni. Senajan to lho, lak omong iki suarane kaya bledek. Muring-muring renek wis-wis, tapi iki aku rasane yo kangen tenan karo Umi. Umi. Jadi kaya piye sampe nyuwun apa? Anu Mi, tolong toh Abi dibuatkan kopi. Nggih, kedap Bebi. Ya. Awas wae ditenono. Tenono kuwi kok iso nyedak-nyedakne wong wedok kaya ngono. Enek wong wedok sing masakne sapa ngekne kopi barang ngene iki sapa? Jajal. Ngono kuwi terus piye jajal ngono kuwi. Awas wae mesti gaber-gaber wae. Ben kapok, ben kasinen, ben muntrat-muntrat lambene kok. Ben lambene kapok, ben duweh-duweh. Oh iya lali rong tak udek. Piu ben kapok. Ibi. Mampir. Matur suwun lho Mi ya. Nggih, Bi. Tak minum ya Mi ya. Nggih, monggo, Bi. Ayo. Nyapa Bi, nyapa ya ngono kuwi lho. Bojo sik ayu koyo ngene kok nyedak-nyedakne gak dawa umure jajali kok terus piye karepmu? Piye? Apa wis doyan apa piye? Wong koyo ngene kanyes-kanyese kok sik jare disedakne mati barang ngono kuwi lho piye pengen golek sing piye Bi? Piye? Mulinge Bi. Majalah Apa wis doyan karo kopiku apa piye? ora. Kapok apa ora? Kapok. Asin apa ora? Pengen tambah asinnya apa ora? Ora. Ditenono sampe tak rungokne kok muni kaya ngono nek. Ya wis. Yo. No. Gak bisa, aku bisa. Jan. Kaji. Ngene iki nek penggan liya lho, golek penggan liya no. Ini iki serep serang go duit. Rung untuk tagihan apa-apa neh. Yo alah tuku es yo ora duwe duit. Terus piye ngene iki? Ayo nih, latihan nih. Ini.
Aku nggak bisa, kalian aja yang main. Cekel, cekel. Lah kae. Boningo es teh kae. Tak saute Ya wes aku tadanan dhewe karo Aska. Ayo nangis. Ayo nangis. Ayo nangis. Ayo nangis. Ayo nangis. Aduh, ora iso kentut iki. Lagi kaji. Wis, ini nyambut gawe sranek. Hasile wis. Tuh. Totoan nyongo. Tak balik ke mereka. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam jangkrik. Wah, astagfirullahaladzim. Wah, jadi uang lagi. Ji, kayak gawean jan rekoso ndak umum. Gak nyapa toh? Wah. Asas, ada liyane ae. Wis ndak sanggup aku. Wah. Kowe iki lho. Enak-enak wong lamun bojo bareng kaget-kaget iki jane nyapa? Lah nyapa to Ji? Kok ngelamun nek gaweamu ki? Aku ki nglamunke bojoku iki lho, pirang-pirang minggu ra mulih senajan to elek, gampang ngentutan. Aku ki kangen rumahsamu, ngerti ora we? Ya Allah, Ji. Ngelamun tak kira lek wiritan kowe. Lek ngelamun bojomu. Kono lho rondo akeh. Tak terni lho kowe. Astagfirullah wek. Ya wis, kebengi lak ngono. Hah? Hah? Kowe? Oh, Oke. mbok kono sik, ini cepet. Weh, dari gua kono sik. Ya. Wah. Ji. Nyapo, cuma tak kubur juga. Mau besok kono lho, Pak. Alhamdulillah Ji. Timang wis ra enak apa-apa. Ini dah bulanan lho. Oh, Ada lu es teh. Delalah es teh yo ceblok pisan. nasir. Oh, mau jaluk apa ngebut jane ngono. Alah. Bud, Walah, sini. ora enak apa-apa Ji. Sik to, Pak. Maksudmu ora enek apa-apa iki piye? Sik to. Tolong jelasno, maksudmu apa ora enek apa-apa iki apa? Jajali. Walah Ji. Jenenge lagi. Omelek dari ra entuk apa-apa. Wong mendak ambek sing lanang. Gawane bendo katene batok Ji. Ayo. Lah yo wis jan kaya beber asing ngene lho. Piye? Mosok bojone lek Darmi asu. Kaya asu Ji, duber kaya asu, ora asu bojone. Walah, ngono to. Wek maksudmu ki wek. Wis Ji, ngene Ji. Iki suruh masalah sanggup aku kerja ngene iki. Wis ndak sanggup tenan aku. Ya aja ngono to wek. Awakmu iki ora oleh nyerah ngono ae. Yang namanya manusia itu kalau ingin berhasil ya harus berusaha. Di saat orang lain lagi tidur, kamu harus bangun. Di saat orang lain bangun, kamu harus berdiri. Di saat orang lain berdiri, kamu sudah harus berlari.
Ngono. Jadi ki usaha terus. Lah jere awakmu butuh duit. Lah lek ngono yo penggaweane lho Ji. Salah tompo akhirnya musuh wong lanang-lanang lho. Lah piye to kira salah tompo ki? Lah wong sing sing wedo terus lek kunake nyame sing lanang. Untuke arek kuwi no. Ya yu sampean. Jan. Ya wis ngene ae lah ngono. Awakmu tak kei kesempatan pisan kas, ya toh. Nah, awakmu tak tugasi nagih ning nggone Bono. Engko lah awakmu berhasil nagih utange Bono ki mau, awakmu tak kei komisi 20%. Utange Bono iki oke lah kitamu, 20 juta ya. Lek lunas kabeh kan lah yo 20% lumayan to kanggo awakmu. Kira-kira kowe gelem apa ora? Ya manut ae lek penak Ji. Wah, ya main mbok dijarmi. Kodok sing lanang ki rodok budek. Mesu. Ya. Loh, lagi mau awakmu kok mlaku? Lah kendaraanmu nang ndi ki mau? Iya melek jarmi to Ji. Lah mbek tinggal ning kono. Iya no. Wong bojone ngumpul kok. Wis tak atasane kowe engko. Saiki mau awakmu budal ning gone Bono ae. Budal ngene Bono. Tagihan duite, sing penting cair 20% komisine. Ya. Sudah budal kan apa? Kajuk tuwutel nang ndo. Ayo ben cekel ra sugih. Wah, kurang ajar. Dasar maling.